Lo saka. Yai Gondowon. Lo wonten rau, lo raku. Oh, wis sarekta, Yai. Oh, sampun samekta. Pramila, enggal-enggal dipun ayati. Thank you.
pemangki, pemangki. Menawi kula waspataken paduka menika jejering satya lajeng sinten ingkang dados kekasih paduka Raden? Oh, iya, iya Raden, kula Kakrasana. Kula Kakrasana Pangeran saking Mandura. Lajeng paduka menika sinten? Gandamana kula. Raden Kakrasana. Niki Raden. Paduka sampun mapan wonten papan mriki. Mokal tanpa wikrati lajeng napa ingkang dados sedya paduka Raden? Nggih. Nggih Raden Gandamana. Kula niku namung mireng reaken ujaring Mbok Bagul sinambi wara yen menawi ta wonten ing panca radya menika nganaken sayembara ingkang patembayanipun nggih menika mboten sanes. Menika putri Pancalaraden ingkang pambayun menika leres menapa mboten? Mboten sisip. Mboten sisip. Ingkang paduka nalaran. Lajeng napa paduka badhe ugi mupu sayembara menika? Nggih. Kula kedah lepati sayembara menika. Paduka sampun sampun mangertosi pranatanipun napa dereng? Waduh. Dereng, dereng mangertosi Raden, kasebuti. Sayembara menika wujudipun sayembara perang. Sayembara perang. Wah, nggih. Sok sinten kemawon ingkang saged ngasoraken Gandamana minangka pepanten bakal kelakon sedyanipun Gandamana minangka pepanten. Masih apa tanya apa tuh kok? Raden Gandamana badhe ngaso langkung rumiyin napa dipun lajengaken? Monggo Raden. Katendi. Enggal dipun lajengaken kemawon. Tangkeno ginawe pacet. Yeah.
Cianjur. Aku. Ini papan meniko. Remaja mana di sana? Kulo napa diko? Aku. Yang diko? Ikan sirno. Hati mogo. Unuk. Ayo semangin. Bocok. Ayo semangin. Goresok. Aduh. Sinten dene paduka menika jejering Brahmana nanging menawi kula waspadaken paduka kekalih menika tasih timur nuwun inggih nate menawi Sudyamastani Kulo Brahmana Palguna Pertapan Madu Kosok Lajeng paduka menika sinten rate Kulo Gandamana Lajeng ingkang sawiji menika sinten Keprungu sorak ambotoru gue yang toneng papan gini ono giri sayemboro poro narendro lan satrio mudune poro brahmono mulo tekaku lumebuwono kinojo dadiatimu aku yoresi tunggul pawenang nguri soko jodi birowo aku Kula sampun mangertosi kekarepan paduka kekalih. Cekak cukupipun paduka kekalih mapan wonten papan menika. Patantu badhe mupu sayembara. Inggih menapa mboten? Nuwun inggih ati. Kula badhe mupu sayembara menika. Badhe nglamar Dewi Durpati. Nggih. Lajeng sayembara menika wujud